Apa niki? Nah, 20.000 Bu kangge jenengan niki. 2.000 lagi. Iya. Nah, dapat 20.000 alhamdulillah. Halo Kang, ana ibuke lagi golek rosok Kang. Ayo Kang, purun game cabut-cabutan. Mudeng-mudeng lho. Niki jenengan cabut mawon, nanti sing medal kangge jenengan. Uji keberuntungan kangge jenengan purun mboten? Purun. Monggo Mang Pendet. Niki jenenge Bu sinten namine? Tia. Bu Tia niki kula konten mboten napa-napa ya Bu ya. Nggih. Bu Tia. Nggih. Dalamnya pundi Bu? Temuan bugangin. Temen bogangen. Oke, niki enten permainan cabut-cabutan isinya ada uang 2.000, 5.000, 100.000 ada. Monggo nek jenengan kersa mendet mengke sing mesti kangge jenengan. Ngoten. Bapak nek ikut boleh ndak apa-apa mriki. Monggo Bu, mendetnya dari atas ini Bu. Sinten? Mendetnya dari atas niki. Dari atas Mang Pendet. Dari atas miki kita bisa jabut ngaten. Mboten. Mengke sing medal kangge jenengan. Randuk